asile kenek kanggo nyekolano anak. Tangga depan rame mangan kuiwak enak-enak, nek sepi tanggapan TV kulkas mlebu nang lowak. Ngono-ngono lah kenyataane. Tuku dedek gawe bediang bojo ndablek cepet nolawang. Thank you.
sapa iki? Teko kadoan koyo londo bareng tak cidaki kok koyo lowo. Bagiyo. Omong amane sih? Kok niku nek didelok teko kadoan koyo londo, nek dicidaki koyo lowo. Amulane kropomu krowok kabeh. Tapi awakmu iku janing lho, Bak. Iki asline lho ya. Awakmu iku koyo primus. Primus itu adalah singkatan. Apa iku? Primus, pria muka setan. Mulane kon koyo penampakan kon. Iya, aku caton-catora kok. Teko ndi iki, Mang? Kok kene rono. Mbok yo teko Jakarta kek teko Surabaya kek. Wah, dagelan lawas iki. Lah teko ndi ngene? Pelawak biyen tak kon kok Jakarta ngono. Saiki. Ya iki kok kene rono ngono. Iya wong Mang yo nglumpuk ana kono ya. Mang yo omong-omongan. Iya aku lho kaya goblok lho aku. Lah iya kok. Gawa apa iki? Ya aku nggo jajan ngene kok. Nukono anakmu ta? Lah apa kok dhewe kaliren kok. Oh. Ngono wae yo njaluk rek rek koncone iku. Ya aja, iya nek ecek. Nah iki. Anakmu piro sih anakmu? Loro. Sing wedok iku gak tau ketemu lho saiki. Oh, tak guake. Lah lha apa? Gak enak ndase. Lho terus kok iso kon iku gawemu iku yo apa? Molane tabar. Iki nuwun sewu lho ya. Wong gawe anak, istilahnya gawe anak kasarane ngono. Gawe anak. Iya. Iya. Awakmu lak 5 tahun gak duwe anak to? Iya. Nah, mulane gawe anak iku aja sembarangan. Ya iku lho kok iso dadi anak kok iso kurang ajar ya apa ya? Mula. Ya apa iku? Gawe anak iku sing apik iku dina Kamis malam Jumat Legi. Lah liyane dina iku? Nek dina iku padha karo mateni wong kafir sewu. Windu kita wis diterangno iku. Mateni wong kafir piro? Sewu. La iku aku sing gurung tau. Mulane aja angger gawe ae. Adus kramas. Bayar. Jange gawe adus kramas. Supaya dadi anak nek lanang ku dadi anak sing soleh, nek wedok salihah. Wah, wah iya. Tak kandhani kon. Iya. Lah iku, mari adus kramat salat tahajud. Nyuwun karo pangeran. Panjenengan percaya ngoyo omongane Pak Kaji awakmu ku panjenengan ya elek bener. Ya gak ngono. Iya bener ngono. Iya ta? Heeh bener ngono. Salat tahajud mari ngono ndonga. Heeh. Iya. Mari ndonga tak kei donga siji. Arep gawe anak iku. Ana dongane. Ya apa kon niku? Lah wis tak terang, iki ana donga supaya dadi anak iku pinter sekolahi. Rezekimu tetep gangsa. Tentrem rumah tanggane. Rumah tangga tentrem. Heeh. Iki apalno iki, teko yai sepuh iki. Ya iku. Iya. Ya we. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin adadama wasi'ahu ilmullah. Lah, kuwi pas aku teko nafasin wi. Pokoknya obat engko tak catetno. Iya wis, Bang, engko catetno. Mari ndonga. Iya. Terus dikir wiritan. Heeh. Maca Fatihah 1000. Istighfar 1000. Sholawat 1000. Ah sedeng lumpuh. Teko kok tanggapane nyongcong ae. Aku wenceng istighfar ping 1000. 1000 Fatihah 1000. Alah ya. Sholawat ping 1000. Yes, langsung tambar ngono. Wis ngene, nek pancene kesuwen ya, mari sholat tahajud, mari ngono ndonga. Mlebu kamar wis ngene. Bismillahirrahmanirrahim wis ngono tok ae. Iku jare lebih banter lebih apik. Iku wis tak coba. Wis ta? Aku ape gawe anak. Aku maca bismillah banterno ae wong aku wong Islam kok. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Antar tangga-tangga krungu kabeh. Lah kok marang wae ditakoni tanggane. Iku lapo sih bagi kok? Lapo luduke apane main awan.
sakana ludrukan kon. Lah iya. Mula wong kok gak anak gak perhitungan. Ya tapi anakku. Lho, apa? Nek dibandingno karo anakku. Lah, ki nuwun sewu. Lho, mulane ana filosofi ngene yo. Sik, aku tak nyecek rokok iki besar filosofi ya, Bro. Kok yo kobrel. Pelawake pokoke lucu aku wis. Iya. Ala apa kok ya repot-repot eh? Iya. Ana filosofi ngene iki. Iya, Pak. Ada sebuah pohon. Heeh. Dan pohon itu berbuah. Ya. Andai kan buahnya jatuh, tidak akan jauh dari pohon itu. Nah, iki awakmu sing bleset sitok. Apa? Ya enak sing adoh kawite. Apa ya? Lah dikondol codot. Artine bapake ngono, anake mesti niru ngono. Lho, apa? Oh, anakku. Tingkat sekolah. Nah. Anakku? Anakmu. Ya mau, anakmu keluyuran. Lah, anakmu nak oma. Lah, apa tahu metu-metu? Gak tahu hanya anakmu. Itu tapi kok didikan. Tapi jemuah kepungkur aku merono. Aku jam piro? Awan? Awakmu jemuan. Oh, aku jumatan, ya terus. Bojo? Bojomu kemisan. Saya tak kok sok kemisan dong, Jin. Arisan kemisan. Oh, arisan kemis telat bayar Jumat ya melok metu. Iya. Terus? Mariona aku merono. Ya. Awakmu gak ono, lah kok ono arek jegigek-jegigek sapa iki aku ngono. Nok jero kamar. Anakmu nek gak salah sampe anake Haryono. Iya, pancene kanca kok. Anakmu papat. Anakmu papat ya. Heeh. Anakku telu to? Telu. Telu anak anake Haryono papat. Papat. Yo. Pito piro? Ayo. Papat karo telu. Ah, ayo piro? Ya maklum wong bapaknya biar gak pintu. Oh iya pinter nek ngono. Wong biasane wolu ngono kon. Nyai, lah iki sing mlengker sitok iki. Penuh mlengker. Mari ngono, aku mlebu nginceng kamar. Anakmu gak tau metu lho ya. Ya gak tau. Tak inceng kamar, tak intip ngene. Loh. Dadak anakmu nontok nyetel VCD porno. Wok kon iku gawe-gawe ta. Anakmu iki teman ambe anake Haryono iki. Lah ya kon rung ngono iki mbok dikandhani sih. Lho, aku wis gak kurang-kurang aku sebagai bapaknya ya. Lah ya ngono, anakku ya anak. Lah iya tak tuturi. Iya, iya, iya. Iki urung wayahe le koyo ngene iki karmu ku ya apa kon iku. Bayi bayi minggat ora? Aku tak saduk raine wis deyo dia. Gak apa-apa, Pak. Arek metu terus tak tutup terus tak tontok dhewe. Lah ngene iki mosok kene gawe contoh ngene iki. Anu karek mburi dhewe apik kok arek anu. Karek karek saiki tapi apik. Kok totok dhewe iku. Ah tapi nek sekolahe yo mo kalah. Sekolah anakmu? Bahasa Inggris? Heeh. 7. Anakku 9. Edian hebat lho, Bang. Didum arek 3. Ala mek teluan ngono. Ngono-ngono oleh biji. Nah, tapi nek tulisane gambarane yang mau kalah karo anakmu. Anakmu lu juara kelas sing gambar ganggu apa? Ya pulpen, potlot nek gambar pakai kuas. Kuwi logika, pantes. Lah terus? Lah wong anakku kuwi gak gawe potlot juga gak gawe pulpen. Gak gawe apa? Gawe pipise. Lah iku nulise nang ndi? Nek lemah. Sing ya apa sih, Pak? Aku ya tak tunggoni ya, yang ngene. Jenengku kan Bagio. Bagio. Bojoku Tuti. Iya iya. Ya iki ditulis ini iki. Katok di dilarange wet ngene. Ngene ya kale. Iya iya. Ngene. Ya kale. Iya. Wong ngono ae kok. Iya ya udah tahu aku. Nulis ngene. Bagio. Dan tut entak. Entak deh. Ya wis kurang i karo k to, Bang? Lah iya untuk kurang i karo k gak iso muni apa Bagio dan tut kurang i karo k. Iya, lah untungnya aku nek kono. Apamu yo melo? Melo rombongan e. Kok tambahi? Tak tambahi. Lah kok aku gawe i entek. Lah kok iso entek sih, Bang? Aku anyang-anyangan kok. Kurang k. Kurang k wah lagi apa gak iso diwaca. Lah kok untungnya bojoku mulai ke pasar. Wayo ngene yo ngenteng-ngenteng ngene. Ki tulisane gerirangane ambek anake iki. Apa iso diwaca wong ngene iki? Kaya Bagio dan Tuti kurang kang ngene iki. Kene blonjone didekek tak tambane kang. Wah, ambek kang.
Jembret kabeh. Sik tabak apa ya iso dadi urup kabeh, Pak? Ora iso ya. Coba juru. Bagyo dan Tutio. Ah bojoku sak seminggu gak nguyuh ya. Mulane ya juru. Mulane juru. Kita itu beruntung, Pak. Anak iku saiki pendidikane sekolah kan yo gampang. Iya. Iya toh. Walaupun keadaan sing koyo ngene, tapi anak harus tetap sekolah. Heeh. Koyo awak dhewe, kon niku untung-untungan wong kon iku yo asline gak iso nulis. Tapi aku kan iso gambar. Hah? Eh? Aku kan iso gambar. Lah saiki nek nang rumah makan, yo tak gambar sembarang. Pesen opo-opo? Ah. Kok gambar? Wes. Si, saiki nek pesen ayam panggang ngono yo. Yo ayam nek dhuwure panggangan ngono lho. Pelayane wis ero yo. Pelayane ngerti gambar aku lebih terbaca. Iya. Lah nek wedang kopi? Lah wedang kopi ngene, gelas putih separo ireng. Pelayan wis ngerti. Wis ngerti. Lah saiki nek wedang susu, wedang susu. Ayo. Ah malah gak usah digambar. Lah ya apa? Di celuke pelayane wedok. Dik, sampean rene. Wis tanggap ngene iki. Wis tanggap, gak enak gak enak arek nyumbang gawe gak enak. Ya ya ya, percaya wong kamu itu memang kaya apa sih akalmu iku akeh. Wah, akalku ki aneh ae. Wis temen panjen bojo-bojo seniman. Bojo seniman. Awakmu seniman, bojomu seniwati. Nah. Bapakmu mantan ketoprak. Ya. Maratuamu sih? Pesinden. Maratuamu wedok pesinden. Iya. Apa ya tahu geger to, Pak? Apa pernah awakmu tahu kulung kemresek? Lah, iya gak tahu. Apa kemresek? Gak tahu. Gak enek laran kan aku. Artinya aku gak tahu padu. Nah, ya wis nek aku gak mulai 15 dino no. Yang ngene iki. Iya. Awakmu nang ndi gak mulai gak 15 dino iki? Tanggapan terus aku. Lho, jek melok. Gagal ta kon? Aku melok siluman budaya iki to. Apa grupe? Siluman budaya. Gak sopo. Ya lo lembut. Kok iso api-api Budi Wijaya kaya. Oh, Budi Wijaya lek separuh, separuh siluman budaya. Campur to iku. Heeh. Yeah. Umpamane kok tanggapan 15 dino gak mulih. 15 dino gak mulih. Bojoku mrene menyanyi, penyanyi. Hmm. Ma, ngentut to Pak Untuk. Iri nang ngentut. Ambu goblok. Mulane kono mari mangan jagung kupang dadi nek ngono iki. Rene ya ta. Sik manggu kok. Wis tau ora ana nang. Yang ngene iki bojoku aku tekano menyanyi. Mas pek yo yang menawan. Wong penyanyi dangdut to. Oh manis senyumanmu. Saat-saat perkenalan aku selalu ya ingat senyummu. Bojomu. Iya. Lah terus kon? Nah, aku yang ngimbangnya aku ya pelawak ya penyanyi. Iya iya iya. 5 menit lagi nyek nyek. Sik tabang kok gawe nyek nyek barang sih. Iku isyarat nek gak tak ngeneri. Bojoku dublek e. Mulane pake bahasa isyarat to iku. Maratua lanang dadak teko mburi omah. Ambek nyisi ipring ngene. Ing krungu. Gedhok ketoprak e. Iya. Asale saka telo. Yen wis wedok terus kono dikapakno. Lah kok marat wedok ya kambek nyapu. Oh iya pesinden. Iya iya. Maratuamu jek ayu. Ijek. Tapi matane kecil. Dosa kon dosa. Lho iki nyatane ngono. Kok gak ana digawe dagelan Jombang gak gawe gak gawe. Iya iya iya. Ya ngene iki. Iya kono le sak karep munduk wong aku ya bar karo pakmu. Kuwi bar apa? Bar sembahyang tahajud ndongane rumah tanggaku cek tentrem kaya rumah tanggane sukaca. Alhamdulillah bek bek. Mas Koco ro. Mas Koco iku sing duwe cendis. Ngawur. Sing syuting iku lho. Lah, sing syuting ya sing Candis ora. Candis sak jeneng nyonyong ning kene anu. Sing syuting iku jenenge Candis. Nek syuting hasilé nang perdana rekor to ngono. Aku gak sesuk aku. Heh. Kon jek marunge sih, Pak? Heh? Marunge.
Marong. Aku suwe lho, Pak, gak rono, Pak. Aja rono malah mbok utang. Pak ngono, Pak, aku tinggal-tinggal ono duwe. Tinggal-tinggal ono niku pancet e. Awakmu pancet ludruk ngono. Iya, ya. Iya, iya, Pak. Kanca-kancamu ya. Kan biyen nak yo ngludruk aja ngono po. Aku ta? Heeh. Ngawur nglerok. Ayo padha ngono rek, rek. Sukses. Warungmu sing langgananmu akeh apa? Akeh. Suwen lho, Pak. Suwen lho. Aku kapan kapan nanggongmu, Pak? Lumayan. Jangkrik. Aku mek 1000 sih. Nah ngene iki lak yo ngenyek ngene iki. Kebacut dhuwit emang. 1000 lho. Lah masak kene kono ilang. Masak lo iki lo 1000 bak, rasamu piro sih itu entah duitmu. Iya sik. Wong duit 1000 diarani piro? 1000 ngono kok balene pantes. Waduh, apa? Lah tanganku lah kok 6. Drijimu to? Heeh. Drijiku ya 5 bak. 6. Alah 1 2 3 4 5 lho. Tapi nek disaki dadi 6. Wah, kok niku. Iya ta. Sumpah lho. Sakno. Ji. Pak. Iya, Pak. Kandhane aku yang gumun. Tapi aku yang gumun lagi ya. Masalah ya. Ji. Bro. Lu. Pat. Limo. Enam aduh. Barengan kon niku kok percaya ase kon niku. Si. Lho, lak 5 jebak. Oh. Wong korek. Mulane kok gak enek kukune kok. Arek sik mblebes ae. Ngono lho dhuwit 1000 lho gawe apa jaman saiki. Ngene. Aku Han. Gak ketemu bagi ya kan. Lho. Kapan? Alah papakan ngono kok. Lho, cintas liwat kene. Masalah tak kira golek rosok. Molekulaan jare Cik Maru. Lah ngono ro aku ya gak nyopo belas. Awak apes gak koyo aku, Gus. Gus. Aku iki malu dikek mek dhuwit 1000, prasaku iki 10 kek. Ah 20, 1000 ndili lho. Kena korupsi paling. Entuk rezeki ya kancane diumani apa kok. Ya apa ya mek 1000 tok lho. Bagi gak tau kek dhuwit 1000. Sumpah lho 1000. Alah, peno iki aja ngono ta kok iso. Wong aku ya kancane dibagi ta. Wong dikek 1000 dibagi apane sik kon niku? Modelmu tak kandhani. Mari teko Surabaya. Lah apa? Ah lunga sih, mari mulih anu katene mulih. Golek nunutan gak oleh. Teko Surabaya golek nunutan kon niku. Omahmu iku nganjuk. Prauto muat pasir akeh. Kon iki gak kapok-kapok tau momot gamping kok tumpahi kon boleh koyo anoman yo. Eling aku teko Tuban yo. Aja mbok eling-eling ae kok iso. Numpak bis iki mang pikirku, waduh rek iki malam-malam preian. Malam Minggu malam rame. Numpak bis gak ono lungguane, tolah-toleh ono lungguan, nganggur situk. Jejer aku wong wedok rupane rada ayu. Kena hiburan pikirku. Iya. Tapi nggendong anak. Iku jenenge ibu, dudu cewek. Lho cek STNK. Apa iki? Setengah tuwek jek kenceng. Tapi bodine SDSB ya? Apa? Semok depan, semok belakang. Lho lah ya iku seneng aku. Kamal barang ini enek mempok mburi ini seneng. Mari ngok. Mek semu tok bak. Semu tok. Apa aku sih sekali masli? Asung. Kok iso aku tak juga semu keliwar-keliwar mbalai ini. Mari ngono tak kandhani kon. Aku enak-enak rokokan gak ilangno stres. Iya. Lah kok wong iku melek biar ngelilir. Mari ngono aku dijawil, Mas, rokok sampean pateni. Pikirku tak jawab, Mbak, rokok larang-larang, rokok-rokok kula dhewe lah napa ken mateni aku ngene. Enak-enak tak sedot. Aku sing pas. Aku iku sing numpak bis wong telu. Sapa iki? Aku ngomong bis. Aku eling ngambek Bagio. Aku wong telu. Sapa teh? Lali tak kon. Bagio kan tak. Masalah. Sapa toh? Lho. Ampun. Ala-ala, rene tak arek cekline koyo ngono kok iku panggling tak kon niku. Lho, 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 lho. Lah, apa
Lah, wong aku gak tau ketemu awak. Oh iya iya. Dagangan iki gak barang murah niki. Ngene lho, Bab. Aku ambek penoy koyo dulur lanang. Ngono kok. Tak le cekak kidean. Wong iku ngawur ae. Wong panganan ngene mosok kancamu katene gelem sih, Bab. Kon iku eling kon. Apa? Jaman awak dhewe teko Solo? Numpak bis. Numpak bis. Awak dhewe lak kerja nang bengkel biyen. Aku jane karo Bagyo ki mangkel. Mangkel apa? Gara-gara dhek oleh lungguhan aku gak oleh lungguhan. Ngono modele karo kancane ku gak gelem ditawani ta. Lah aku lungo dhisik kok. Lah lumayan kon malam Minggu aku mule Surabaya kon teko Nganjuk. Iya. Padha-padha nyambut gawe nang bengkel ana Solo. Aku ngadeg kon ngadeg. Lah bagi oleh lungguhan. Ngono ya bidek kae. Arek wedok. Sakno arek mburi wedok lho bak ngadeg bak. Iku tak tawani lungo. Lah wong jejermu wis penuh ngono kok. Tak pangku maksudku. Apa ya gelem ta pake? Gelem. Gak ero aku. Arek iku mbok pangku. Iya, aku diakrek kon iku. Aku kerja nang bengkel. Lah iya ngono kok gak ngomong aku. Ora yo ngomong aku sih, Pak. Aku jadwal yo ngerti. Iku waduh, seneng upamane aku pangku lu seneng dana kamu. Cukup narik kan lho. Waduh kok ngerane kok ceblekin. Oh, apa terus, Bak? Ya apa ya, Pak? Mari kok pangku ya, Le. Mari tak pangku tetak lambine tak ambu. Wah, kerja teng jamu to, Mbak, aku. Arek ya apa? Nggih, lah kok semerem, Mas. Lambine mambu jamu. Lah kok Mbak iki ngomong anu kerja teng bengkel nggih. Lah kok semerem, Mbak? Lah niki kula lungguhi beng anu dongkrake munggah mudun. Lah kon iku yo nggawa dongkrak sih bak teko bengkel mule. Dongkrak amoh tak gawa mule. Sing dilungguhi. Lah terus iku nek sragen iku dalane kan ditandani gronjalan. Lah yo apa bareng tak pangku yo karepku anu lho kok Mbak ampun obah lho. Pula yo. Mbak ampun obah mat meneng ngono. Mak kretek. Wong awakmu ki ambak wong angsa-angsa. Wong arek sakmono gerange mbok pangku. Ah nggih. Yo nek bokonge cilik, bokonge sak kendang. Pengalaman nduk bis iku macem-macem jaman muli. Aku karo iki to. Iya. Kon gak mlebu kon sing ulang piro? Alah, pertama awak dhewe syaraté kudu gondol nyambut gawe nok bengkel. Gondol aku ambek Pak Kiyo. Aku sik nang Madura iko. Iko nek gak salah ulan 13 no. Oh. Ulan rolas Desember malam telulas pengulan kok telulas tanggale oh tanggal telulas Desember iko antarane kok pegelen bebak wong iko teko Lampung yo kok Lampung wong nggih wis ngantuk bawa arek bayi antar provinsi iya nggowo arek bayi terus bagi yo lu nggo jejere arek wong iya tak jejeri lu nggo ngene menengae wong matane ngantuk kok toko Lampung iki. Lah kok anake sing digendongin nangis dodok sirahku ndasku iki candak dimiki. Boyo nek nyedot keiyet. Ya apa? Cetut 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 cetut. Wah kok bayu tak lek weh. Bluam banget. Cetut cetut cetut. Penemenen bombo. Kira kelaran mboke. Watine wong e rasa. Bayi kok rasa ning kene. Loncane gelodan. Awakmu wis parek. Wis parek aku. Gak nek ngono lemune arek iki ya dimiki teko Lampung iki, wong Lampung iki. Aku tak jake susune cocok ya ngene iki. Aku susune mbokmu iku kok gak cocok lho, Bang. Tapi malah mendem kok. Aku kemendemen susu. Susu kedaluwarsa. Tapi bagian iku pingin budek. Kupinge rada budek. Bagi yo. Budek matamu kuwi. Ngono gak ngaku. Apa kupingmu budek? Lah ngapa kok budek? Kon budek temen ta gak? Gak. Sene gak budek. Rasaku sih gak sih. Jenengmu sapa? Lah mbok teko kadoan lho. Iya, iya. Lho lho kok gelani. Jenengmu sapa? Bagi yo. Omahmu ndi? Lanjut. Di bojo. Duwe. Anakmu pira? Telu. Sesuk-esuk namu jenengmu ya. Apa? Tiba kok ngene kok budek. Tiba kok budek to, Pak? Ora. Sik, jenengmu sapa? Bagyo. Omahmu ndi? Lanjut. Nek bojo? Weh, anak pira? Telu. Sesuk-esuk nek anman nang njom ya. Apa? Kok ngene kok jenenge gak budek iki lho. Tiba iya, lho sik jembek aku wong normal. Aku sik Agus iki ngono. Jenengmu sapa? Agus Kubrit. Omahmu ndi? Tulangan Sidoarjo. Nek bojo? Duwe. Loro. Bagus. Bagus omahe jelas.
Wong aku ora jelas belas. Jenengmu sapa? Mbah Yo. Omahmu ndi? Nganjo. Di bojo? Wis. Anakmu pira? 3. Sesuk-sesuk nangku nang pendi job ya. Apa? Nemen ta bakon niku, Pak? Kupingmu remuk ngono kaya. Lah sesuk anakmu diucuk ngono. Lah aku Mas. Krungu ae. Jenengmu sapa? Haryono. Iki engko mesti metu butik e. Anak ambil. Bro, di bojo. Wes, anak mesti kata pindah, mesti kata apa? Siji SMP, siji ni SMA. Anakmu sing tak petri lu kene kabeh. Siji ni melok mbae, siji ni tak openi. Anakmu teh sing sampe aku mari. Siji ni lanang, siji ni wedok. Ah, anakmu gak apa. Wah, iki yo gawe-gawean kok niku. Lah kene ora jelas to lo. Julah. Benar ngono. Kok ana wong tuwa kok budho ae kok njabahi mripate barang delok mripate lak siji kaya teri to. Iya. Lah tapi awas aku. Alas mbel. Aku jek urung kacamataan lho. Kira. Iji. Kira. Loro. Kira. Telu, papat. Papat. Iki lho. Papat. Lima ngono. Siji, loro, telu, papat. Papat lak sing adil. Iya. Sing dobrak sitok iki. Berarti 5. Nah, nek ngono 6. 6 ndi? Ladanganane. Oh, nek ngono 7. 7 ndi? Ya wite. Ayo 8. 8 ndi? Lah woe. Aku kok kapan-kapan nang warungmu, Bak? Aja. Aja. Aja nang warungku, warung gawean. Warunge bangsat kok. Aku jane asline mangkel lho. Suwe gak ketemu dek sukses marung. Mosok pantes aku dikek duit sewer. Jane sugih Pak Kyo. Sugih kok tak rungokno ternak begicot. Sugih kiriman yang warna kering Jepang. Iya. Begicot lah. Iya saiki arek. Begicot cuma ya loro ngono tok. Kuwi kok lak wis teko kono sih Pak kok. Teko kene krungu. Aja bandel-bandel. Pak Kyo. Tiba-tiba ini. Iya. Ayo ngiras pantas nyadar, no. Aku kepingin. Bagio cok runden diulai, cok kuburan di. Ket biar ni gak mari-mari hari. Tekan ni omai kono. Ngono. Dikacau. Yeah. Apa? Sing ngono iku? Iya. Kau weri e. Nah kok dilati kok ngono kok. Anggitmu aku apa kucing gak dilat kuping. Ayo tekan nang ngono. Ya, ya. Aku ambek kepingin karo dagangane ya. Iya, iya. Budhabian ya. Eling kemah budhabian nang gedung ngene iki. Mari ngono gak main. Mari mati wis. Bakule ki wonten ngene gedung kena sasaran. Aku saking weteng kuluwe gak kena tempet. Langsung nang ngene warung. Mari mangan warek. Sakit bu, terus panjang kendang. Sabaran. Aku serah peduli, tapi biyen, biyen itu sebatas pengalaman. Pengalaman itu membawa hikmah. Nyatanya tak temeni, tak tekuni, membawa berkah. Nah, saiki urip wis penak marung, nah, marunge.
Ya wis iki rupa terus banyu tawa kontol kambing iki. Jadi kabeh iki wis tercatat ning buku kene. Iki harga aqua satu botol. Mataku rapat ketok. 750. Terus kerupuk. Kita icipi nih, kadang-kadang pokoknya jadi disesep nih, kepedesan. Nyesepi, ngene-ngene iki yus. Beh, yang penting ki, lah ngene iki kate aku ki ngerapi bojo cik ajaran. Nah, bojoku ngajari ya cik anjing. Cara nganjuke ngujek. Cek nyekel ngene. Ekonomine cek nyetir. Kene lak duluke cara kula. Kene wo. Anake Pak Kawuk soalnya. Ya, Pak, ya. Gedhi jan. Iya Kang Bah, keselai duit piro ki mang? Oleh, yolah akeh to, bagol kok. Cuma iki wong utang iki, iki catatane wong utang ning kene iki. Ya iki. No panjak. Di iki no panjak paling pol iki iso jole utang iki. Masuk takut numpang wajan ini mesti kuy aku, iku aku, iku aku. Wes gak ada, wes tak coret lagi, wes entek wes. Pokoknya habis hari ini. Nek kamu utang nek kabe piye to? Ya tak utang niki, tak utang niki sebab iki bayaran iki kan sekitar pabrik to. Sekitar pabrik nek bayaran mesti ya rene. Apa kamu yang ngono? Pedagang itu, jengesan. Ojo kok kayak bakul-bakul iku gelungan ting penyonyo. Kudu sing asik bakul yang ini ki sing gak jalo. Ya ki jenenge jagongan ora bakulan. Lah iya ya bakulan, ngene ya golek duit. Iya ta? Eh, sama kamu udah kena? Ya, tak nunggu warung ya. Nunggu warung. Bukongnya. Kok sarangannya gue, Jawir? Aku kangen mau ngomongin rambut wahi ya. Keliru tak? Kan usia yang tiru kan ini? Yuk. Pajak ya. Barwe kukut, kukut. Iki wis jame nang kukut ae. Iki nyapa to kok warung ana aku ya gak kepengin jajan sih, Pak. Anggitmu. Bojomu yang ngene iki. Iya, wong iku ya kudu ngecek kuwi. Haryono iki mari panen, panen perkara. Eh, anu panen perkara. Panen koro-koro. Panen koro, urpangsane bagi aku dianggit utang. Yuk. Lah warung kok jajane ndi ae? Samuk-samuk. Masuk. Samuk-samuk. Grani, mbok digawe pikat bojone cek nduk ngarep. Semarang ya, bolokmu dhewe. Wes, saiki nek sing garap aku gak dadi iki nggo. Iso. Dadi pundi to garapmu iki kena? Kowe garap aku ae yo. Hei. Alah, ngono lho.
masalah lah. Jane yo koyo nyonyah Cina gandeng kirike ya. Tapi kiri erdir budhe ana. Yo maklum wong bojo-bojo si anyar ngajari. Iya, gak ngono kuwi nemu nyang ndi biyen. Arek endi sih bagi Pak? Arek sawan iman. Arek sawan margo patut meh sak sret koyo bojoku ya. King sule untune. Bojomu untune sak cangkem gisul kabeh. Kata kaya bojomu nanti akan ayu. Ragina. Raimu nu yo misanamu ya. Ayah, ayah mana? Modelmu. Jajan apa bagi? Jadi yo melaku bareng jadi tak gelok yo gak pantas ya. Apa? Kayun wedoan. Kayun sing? Kayun sing wedo. Nyatanya anak yang bridil ya mbak aku. Piro? Walulas wong. aku anak sak meni-meni gitu. Sak meni-meni gitu meruaku. Nek ngedusi nang kali ini mesti gini. Ayo, dos, ayo, gini. Di kopiok mulu. Ketunan. Bisa. Pengana kok walulas. Warung muka rendang, Pak. Mbok ya warung itu dijogo. Kebersihan. Makanan itu harus ditutupi. Sah, ini bersih. Tidak mengandung formalin. Eh? Iya. Warung-warungnya siapa? Warungnya, Pak. Bagio. Iya. Tapi dagangannya kok, Mek? Cumpon. Iya, agak empres ambo. Hat. Aku mbok tuku nek kerupuk. Ditukane nang ndi? Nang kene nang nggonku. Lah iki lah ya warungku. Lah iki lah daganganmu sih, Pak. Iki sing duwe awakmu to? Dagangane bojoku. Aku eling gendut. Gendut yang ini iki nek kancane nyang warung. Oh, alah. Lah wong marung kok kok ngono kokno iki. Iki lho kemoda cap apa ini? Gak ngono aku kok sakmene kae iki kulaan nang ndi, Pak? Eh? Kulaan nang ndi? Lah apa kulaan iki? Lah kok ndi? Aku ngene wong digawe ngono kok. Aku golek ngono kae apa? Banyune tak kelumpukne tetak pak meh. Parung kere ngene jenenge. Apa iki? Watuk lho, Nggo. Watuk aja biasa mangan kerupuk nek gak anu. Piro? Hah? Piro? 500. Lahange, Pak. Diangkrik. Mung kelompok ngono iku nek ekat. Besok maneh nek durung dadi regane aja dicokot sik. Ngono 500. Kok sambok kerikiti koyo. Lah nek ngono iki boleh dadi apa ya? Ngene gak dadi no ngene iki wis. Gak kanggo. Gak kanggo no. Kayak kene wis. Mbok kendi? Kayak kene. Mbok sedot engko kok. Lah nang kono kok sapa sing mangan? Aku dhewe no, Pak. Kok iso? Aku tukokno rumpuke thok. Iya ya. Iki apa, Pak? Hah? Apa iki? Watu. Watu? Watu didol. Gedang goreng. Ngomong gedang goreng. Wong marung iku kudu banyak senyum. Banyak senyum mung kene ditakoni iki apa, Pak? Eta wong marung kok emosian. Iki digoreng apa iki? Uli. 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 Wong barang digoreng uli kok didol. Digoreng ngominya. Pegel aku. Oh, iso modelmu dibuntel apa iki? Buntel mori putih. Iku lak wong mati. Mayit iki. Hah? Mayit. Mayit. Iki lho. Ayo, mayit. Wah, gedang goreng gak dibuntel mari. Ya gedang goreng gak dibuntel lah. Terigu ta tepung ya. Terigu. Ta taligom. Ta taligom. Wong marunge dagangane mek kerupuk aqua gedang goreng. Rena telu kok. Telu ning atunggal. Aku rumang kok mari didilati sih hari ini. Kon kok lekoh le mangan kon iki. Aku ndoleki cuwilane ngene, kriwil-kriwilane ngene iki lho. Ngene iki kan jare samirah nggonku ngene iki nyang warung. Goleki kriwilan ngene iki kan gak payu. Ya wis ngono-ngono ya cukup besar. Kon tutupi jam piro, Pak? Biasa ya jam 12 bengi ngono e telat-telate jam 1. Kok kendel men to? Ya.
kok orang nawani cerong anae. Ya nek aku duwe-duwe. Nukokno awakmu lane gak duwe. Wes nang mulia we utang. Modelmu iso enak lah bagi. Oh. Enak minyak-minyak. Enak. Apa to? Rasaku yo enak iki. Kosek to ngono rasane kok. Daging kok sampai entek terus. Ngono rasane kok. Rung krasa lho bak iso. Bak. Awakmu maru tak rungok-rungokno kondang. Omahmu iso koyo ngene gedine iki olehmu maru tok ta. Kuwi iki yo enak iki pinggir kali. Iki rencanaku taun ngarep iki tak gawe warung genggek. Buri kene? Pinggir kali. Pinggir kali. Penak no ya. Iki tak larang buri genggek tok. Warung yo warung biasa. Ya wis dikeki bojomu e pokoke wong marung ku senyum. Ngene iki wis lari. Bojoku wis iso wisan. Ngono lho, Bab. Ya opo nek wong dadi SME kanggo wong sak pirang-pirang. Ya. Tapi tresnane kanggo bojone tok. Ya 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 kuwi. Lah ngono kuwi lho. Umpamane tanggamu wedok iku wong marung ya gak cocok. Sing raine rokokan barang lho. Iya, masa jenenge duwe rokok enak ora enak pancet raine. Ngene iki. Anak bojomu iku ya cocok marung pancen. Nek nang tontonane ya dodolan. Dodolan. Oh. Anak lodro ngono ya dodol. Dodolan. Hah? Anak lodro kamu dodol ku ngeduh. Gak. Alah kok gak nyidek? Dutangi lodro. Kok iso modelmu kok gelani? Ah, aku ijane are ngomongi awakmu gak mentol, gak tak omongi dene kanca. Ojoan. Ojoan. Wah, iki jerah. Ora wedian. Sopo ae sing ngomong kasangsarane liyan bab taun ngarep? Kuwi bakal nemai apa to, Kak? Apa? Kamulyan ngono. Kamulyan lan liyane. Penglambemu iki lek ngomong iki ora mbok pikir dhisik. Iki perlu obat. Ya iki pengalaman masalah ngono iku. Kita temenan. Windu kala suka taun Gendro Pariwara ya sasi Duraka. Akeh gemlundunge gembungan tanpa wilangan betake mung ngrebut barung tanpa isi. Ngono. Awakmu tak kandhani, Bak. Cocok karo rembugmu taun 2006 iki. Iki lak taun iki taun. Apa iko siune siapa? Cuyu. Cuyu. Iki akeh begebluk tak kandhani. Wah, aku kok durung cuma tak kandhani, Bang. Begebluk, begebluk. Enek mung lara esuk sore mati, enek mung lara sore esuk mati. Piye kuwi? Critane piye? Iki omonge Pak Yai lho ya. Omonge sesepuh iki. Saka ndi to? Nyai Roro Kidul ngono nyebar begebluk arep digawe iki. Oh. Arep digawe apa? Mantu. Mantu sapa kuwi? Istilahe iku nek ana begeblok iku Nyai Roro Kidul mantu. Kat biyen kok mantu wae. Lah kapan nyunakne? Iya Ilan. Lah temane Nyai Roro Kidul nyunatne. Hah? Mesti mantu. Kok mesti mantu? Anak iki wedok-wedok tok, Bang. Nyai Roro Kidul iki anak wedok tok. Iku kon lah wedok ulang-ulang taun opo? Nek Nyai Roro lor kuwi anak lanange. Ah pile Roro Etan. Iki Nyi Roro Kidul. Iki Nyi Roro Kidul. Iki saya cita-cita. Nyi Roro Kidul iki kate mantu. Ya aku kok percaya dan tidak itu tinggal cerita Anda. Loh iya, percaya boleh enggak percaya terserah. Heeh. Nyi Roro Kidul mantu, critane kuwi arepe golek pladen. Lah ilalane pladen kuwi. Nyun sewu asalamualaikum salam ulang rasane enak rasane apik. Iki bak, iki temenan. Iki sing cerita. Ling-ling ana samene. Dadi kaya wong nang pinggir kali. Haryono iki cerita. Iki critane sesepuh teko sawan. Omong ana Mbah Karso. Nyanti endi? Budal ta? Kok niku lapo sih ngono? Nang pinggir kali. Iki sing ngomong iku Mbah Karso. Sesepuh wong sawan.
Ilang kon bakal. Yen Roro Kidul mantu arep golek pladen. Lah pladen ku mestine wong nek dipek pladen kono mesti akeh matine timbang uripe. Lho ngono. Cuma enek ciwine. Sopo sing krungu suarane kentongan kuwi mang sing dadi kurbane Nyai Roro Kidul. Iku berarti kate dipundhut ngono. Dipundhut Nyai Roro Kidul digawe pladen. Kok dijukuk ngono ae dipundhut barang. Tegese dipun masalah karuse iku ngono iku. Wong gak ero sanepane tembung sih, Pak. Nek lho tak rungokno ya. Omongno dhisik, nek wong krungu aku sing krungu kentong. Iku wis bakale dipundhut. Nah, sorek sepel lawas iki. Sepel lawas iki. Lho kok iso ya? Kok iso sepel lawas sepelan iki apa sih? Nyatane nek krungu kentongan lho. Lho kon kari percaya gak ngono ae. Ya percaya dan tidak itu kan tinggal anu aku percaya apa ora. Kayak ngono to ae. Wong iki critane Mbak Karso kok. Terus sing tongan ramuni ya gak enek wong, cuma enek apone iki enek tulakane, enek tulake. Sopo sing krungu kentong enek krungune teko etan, awake kudu madhep ngetan. Mandeng sengenge karo tangane di dekek pinggir kuping. Assalamualaikum, salam orang ngrasane elek ngrasane apik. Ana kentongan to, ana swara teko etan tak tulak balik mengetan. Sluman-slumun selamat wiwitan bilai pungkasan selamat. Iku nek krungu teko wetan. Wetan. Ha nek teko kulon, ya madhep ngulon. Assalamualaikum, salam. Ana kala teko kulon tak tulak balik mengulon. Sluman-slumun selamat wiwitan bilai pungkasan selamat. Merem mripate jejeg lemah ping telu. Kulo tulake apalno iku. Wene nek ngandel ya terserah, ora ngandel ya karepmu. Assalamualaikum salam. Enek kala teko kulon tak tulak balik mengulon. Heeh. Iku nek teko kulon. Nah, wiwitan bilai pungkasan selamat. Lho, ngono lho, Pak. Ana kala saka kula tak tulak balik mengulon. Soalnya aku biasa ora, aku nek gak nggae kacamata susah kontrol ora. Ya nek maca gak pe kacamata mung gak ngapalno. Ngono lho, sik kene SMS iki lho. Iki mang tekok nggone bola, ngene Mas Koco. Apa ya berita iku mang to? Iya, tapi ana kaitane iki, tapi siji unane udan-udan nanyep, telon ben anget, lambene nyesep, tangane gremet-gremet, rasane trecep-trecep. Sing maca wis gak kuat ngempet pengin gerayah-gerayah sing nang jero cawet. Apa nang jero cawet ya apa ya? Mbah aku gak ero. Nek kon apa kon? Hah? Apa? Anu ya kuwi pentolane Dawet. Kok nek pentolane Dawet? Awakmu ya tak omong iki mbok gugu terserah gak mbok gugu ya wis. Aku tak mulai aku sing pengen ngancam. Ana kala. Ana kala teko kula tulak balik mengulon. Ana kala saka kula tulak balik mengulon. Wah, apa ta kuwi cekel aku to ngono kuwi. Iya, iku wong ana. Wong syarate ngono iku pancen tulak iku. Aku iki apa? Wei krungu. Gak krungu iki. Krungu kena tok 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 tok. Oh, sing tok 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 iki ya? Heeh. Gak krungu iki. Masa gak krungu? Gak iki. Tok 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 kena. Ha iki sing lho tok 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 iki, Jek. Gak iki. Lah awakmu ku muni tok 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 kok ora krungu. Gak krungu, Bang. Hah, tok tok tekan ndi? Kan krungu? Aku krungu. Aku gak krungu ya? Lah kowe muni tok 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 mam. Gak krungu. Lho iki ya apa jadi? Tok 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 iki sih. Ora ora ora. Lho, krungu. Krungumu tekan ndi? Ora ora ora. Mak minta jenenge pengalaman mam. Ora ora ora. Ha ha ha.
enak wisan. Wis, wis ilang. Gus? Nanti aku, Gus. Pancen seranane kudu ngono. Piye? Nek iso maca tulak balake. Tulak balake. Lah iki akeh slamete timbang ora. Tenang, amang kok krungu. Lah krungu aku tak wacane terus ilang plat. Lho, ngene iki lebak. Aku wis krungu mlayu ngono. Senajan unen-unen tok ngene iki lebak. Ya, contone, ngene iki untung amakmu tak gaeki tulak balake ana kontra krungu. Apa dah? Ya sak ruangan gedung iki ya. Tuk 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 tuk. Heeh. Gak krungu. Kowe muni tok tok tok. Kae. Aja nyeket tangane. Walah, gak krungu. Lah mosok. Ngapa entar kene. Tok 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 kan. Heeh. Gak krungu. Walah. Jajanku ambles. Oh, Haryono kowe gak selamat kowe. Dimangan marek gak bayar. Yo ngene iki wong bagawi jajan kuwilan ngono ae ditung kon ukokno barang ngono ae. Jajan kembali. Lah apa kembali? Nek kelakuan iblis. Bah kon iku mandak ngono kok modelmu yo muring-muring. Orang-orang aku arepe doyan karo barangmu. Ku jajan ngene modelmu kok. Masa wis girang-girang gak plok kok. Yo aku wis emoh yo. Banyak rek kurang ajar ya. Napa? Dituturi ngoyo-ngoyo aku malah mbok watake kolong. Lah iya, ngene nek kolong temen ana. Masa aku ndak kate ngapusi. Wong tanganan ngene lebak dah pira regane sih. Ya ora kok ngono. Katene apa ki? Aku sing penting mangan ya diatur. Ngono. Pan. Ana kan ora kok. Situasi wayah poso digawon tutupan kon iku olehmu apa mengundang perhatian ayo ngarep tak tutup kan bebas kok wong mbok seneni kok lho aku nyeneni iki ngelekna demi awakmu lingkungan mbokmu lingkungan masjid apa masjid apa adoh lho iki duwe sapa iki duwe sapa duwemu ta
Ono 250. Ono kono kurang ajar. Awakmu nyadari ya? Aku nek katene malah apa ngapusi warungmu. Enggak iki arep. Mene-mene maneh nang warungku gawe kala sing akeh. Aja. Iya. Wis matur nuwun. Iya, iki aku sadar bak tak bayar pirang kae. Ya ngono, kuwi jenenge wong bijaksana. Heeh. Tapi nek kowe gak bayar ya terserah monggo. Tapi sok ben nek enek apa? Piwales maksudku cakep wartawan rono ya tak omongno. Ngono ta? Bahwa Haryono aku artis minum dan lain sebagainya enggak bayar sama sekali belas. Wartawan aku Wes ayo Bos, nek ana tekan nang mae bakul dibayari berapa? Iya.